kula pasrah bongkokan iki. Iki mau aku nyapo suwi perjalanan aku soalnya jek ning pojokan kono Mas. Nek mburi, nek ngisore wit ringin iki mau aku jek lagi suguh ning pepunden. Lah kok danyange mlebu ning gone si jabang bayine nek wadake Niken Saplintri. Ki pedok Niken diulih nih saiki ya, dupa. Don, ki Jack, dupane sing takon nggawa maneh ndi Don? Yang kula aturi enggal-enggal. Terima kasih banyak teman-teman dari Campur Sari Mayangkara Music Top Markotop Indonesia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak. Ingkang purun jawab salam kula doaken panjang umur, lancar rezekinipun, sehat badane, lancar sedaya usahane. Barokah uripe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, matur suwun. Merdeka. Coba yang sebelah kanan sambil menunggu persiapan. Merdeka. Iki rada lirih. Muga-muga sing kiwa buantar iki. Yuk yang keras yuk biar barokah malam hari ini. Merdeka. Wow, tepuk tangan buat yang sebelah kiri. Terima kasih banyak. Ini sambil menunggu persiapan malam hari ini teman-teman kru dari Mayangkara, alhamdulillah sudah naik panggung semuanya. Saya ucapkan selamat malam, selamat datang buat adik Niken Saplintri ini yang punya Mayangkara Music, Campur Sari Mayangkara, matur suwun. Dan tak lupa saya ucapkan selamat malam ini buat ibunda saya tercinta, Ibu Kepala Desa Ibu Mujiati SPD, matur suwun sangat. Ini teman-teman semuanya semangat selalu, teman-teman tim dari Mayangkara Musik. Ini kita saksikan bersama perform dari Mayangkara Music dengan Turonggo Mayangkara. Terima kasih banyak. Ada Rinvi dan juga ini Mas Ayu Afi, juga Dik Putri. Yuk, semoga konco-konco. Mari kita saksikan bersama perform live malam hari Mayangkara Musik Campur Sari Indonesia. Tepuk tangan buat semuanya. Ya. Yo. Alfi, Rilvi, Putri, Mayangkara, Campur Sari Indonesia. Awas. Yo. Oh.
Awas. Iki lho bocah yo. Oi. Pariki dalan masih. Ya. Hey. Ya. Awas, awas. Ya. Yo. Yo. Hey. Ya. Hey. Ya. Hey. Yo, yo. Hey. Ya.
fantasi kene dhewe. Ayo. Yo, kandangane tambah siji gas. Yo, Sing regel cahayu. jukir malih yo. Campur sari mayangkara. Yo, iki lho. Barange. Sajo selo Mas. Yo. Tepuk tangan, tepuk tangan, Tepuk tangan semuanya yo. Yo. Ya. Yo. Tunjukkan pesenamu Mayangkara musik Indonesia. Yo. Ya. Dek niken yo. Henti niken yo. Hop. Sing duwe Mayangkara musik. Yo. Niken Salitri. Awas. Paringi jalan Mas yo. Yo. Ngobrol. Mer. Penuh, tampil. Cemen. Ya. Tunjukkan pesonamu. Tunjukkan kan, ayo kan. Ya. Ya. Oke. Tas. Oke, toh. Oke. I love you full. Semangat. Awas. Yo. Yo. Hey. Udah. Keram. Persiapan. Kopral. Yo, persiapan. Persiapan. Yo. Ya. Saya kapal. Yo. Awas. Yo. Wait. Awas. Sikile digayo. Wait. Yo. Yo. Hey. Hati-hati. Tarung. Ayo. Tangannya dhisik yo. Wait. Ya. Wait. Awas. Oh, wait. Oh, wait.
Awas. Yo. Hai. Oh. Yo. Ayo ndo. Ah. Au. Loh, Awas. yo. Ayo. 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 Oke, satu. Ayo, satu. Hei. Ae. Ae. Iya. Ya. Ayo. Persiapan. Dudung. Oh. Golek panggonan sing enak ya, Nduk. Awas. Au. Yo. Yo. Au. Awas. Yo. Eh. Yo. Awas. Yo. Yo. Oh. Awas. Yo. Buka Siti. Buka Siti. Yo. Awas. Yo. Yo. Wayahe. Ucapkan carita semua. Yo. Tungo pamuji ana ing karya Gusti kang karya loka. Ayo Nduk. Ah. Sing hati-hati yo, Nduk. Yo. Hey, oh, hey, oh, hey, oh, hey. Urung. Dilungkas. Fokus. Dongono wis. Yo. Dadi iki enggak. Apa? Ditata dhisik makane dadi aja sak gon-gon ya to. Regane apik. Regane 1.200.000 iki lho. Janane tok 1.200.000. Ana regane iki lho. Sik Cepot. Kan? Oke. Hop, musiknya mandek. Mandek sih.
Bae njaluk mandek ya ta. Bae njaluk ditambani Mas Tobil. Hati-hati lho Mas, hati-hati iki. Hati-hati Mas. Aja guyonan iki, ra iso dingge guyonan iki Mas ya. Nduk Niken. Hati-hati. Nduk Niken. Iki duduk Niken iki. Iki duduk Niken Mas. Iki duduk Niken ya? Duduk Niken iki tek ora. Mbah. Mbah. Apa wi? Ayo. Terjemahno wi apa wi? Sing Pripun, Mbah? Apa? Lekting. Lekting. Apa? Oh, duduk panggung. Panggung. Nggih. Aku. Oh, awakmu lungguh kene Oh, piye? lungguh. Lungguh Jangan kabeh, lungguh. kabeh Oke. mlupuk. Oke. Yo dilungguh nih. Ayo lingkuh lah. Wes. Kaya ngene iki lho. Iya, Mbah, Mbah. Mbah. Aku. Ngadeg. Aku ngadeg. Kok didekne nduk didekne. Yo alah kaya. Yo. Tulung Gustiku ya Allah. Ngadeg wes ngadeg Terus iki piye, piye Nduk? ngadeg iki. Mbah, wis ngadeg terus piye, Mbah? Ngadeg terus. Mbah. Aku mumbul. Oh. Digendong, jalan digendong. Mbok digendong. Apa? Rek. Dupa. Dupa. Kaya tebak-tebakan ya iki. Pak Soleh. Mas Soleh. Pak Soleh pun iki. Bapak Soleh. Bapak Soleh. Bapak Soleh pun di Bapak Soleh. Niki nyuwun dupaku melun. Saiki. Mas. Saiki Pak Soleh. Pak Soleh nyuwun di Pak dupaku Soleh. Kan melun. gak duwe dupa. Gak duwe penontonnya Pak Yon. Ndi? Enek rokok. rokok ya, Mbah. Oh, rokok gak Bek. gelem. Gak gelem, gak Sik, sabar, sik tukane nang pasar paing. Sik. Sik. Mesakne niki kan. Mbah metu kok jiwa ragane niki kan. Bapak Soleh. Malah aku dijuwo tos iki. Iya, Pak nih. Aku takon metu kok jiwa ragane niki kan ndang karepe iki endi iki lek golek. Dupa Mas. Dupane. Pak Leh. Dene Dipesene dupa to Pak Leh. Gojek apa piye ya? Sabar. Dipeseni Iya, iki. Grab. Sabar ya. Sabar ya, Nduk. Mbak, Terus piye iki lan usahane? Oke. Aku ngombe. Ngombe, Nduk. Iki engko mesti mari lek iki aku mesti nang kene mari iki engko. Ngombe ya, Nduk. Ha, muga-muga mari ya, Bu. Nggih, alhamdulillah. Mari ya, Mbah. Ya, jan mening iki. Ya. Ya. Metu ya, Mbah. Wis mari. Alhamdulillah. Mari tenan. Dupane urung. Wah. Apa? Dupane urung. Aku Kok urung mari kan, Dek? kurang ngombe apa? Ngombe. Apa? Asin nih. Jaluk dupa bakar iki. Dupa, cepet. Nesu-nesane Pak Leh iki nek ndi kok ki wong iki. Rok. Piye lek rokok, Mbah? Lek rokok piye? Rokok ya. Ora gak gelem iki lho Mas. Ora sambut tekoni tegel nesu, Mas. Piye iki lek iki? Oh gak gelem. Ndak gelem. Jaluke dupa. Yo, ra iku sampe kembloh. Sempol arep sempol. Aku. Aku. Anu. Jaluk Apa balai desa? Oh ketek. ketekan. Dadi Oh, dadi ketek. ketek. Oh tutu. Jaluk sempol. Tutu aku. Neng kene. Neng kene. Sak rombongan. Rombongan dadi ketek. Dadi ketek. Dadi ketek kabeh, yo. Tutu lah piye? Kabeh. Oh, mayang koro. Oh, ya. Aku mayang. Aku eyang Aku mayang eyang koro. mayang koro. Ya. Walah. Walah. Iki yang mayang koro nggih. Eyang mayang koro. Hati-hati Mas aja sembrono Mas. Yang Yang mayang karo Mas. eyang mayang koro. Hati-hati lho Mas. Yo, didadekne ketek, gendang mari yo mesakne Nyuwun niken lho. apa? Eyang nyuwun apa? Nyuwun apa? Oh joget. iya. Oke. Ayo kan. Sapa? Aku. Topel. Oh tutu. Oh, awakmu, Mbak. Oh, iki to. Wonge sumuk iki yang mayang koro. Eyange bareng ya ngerti nganu ya kipas Beb, gak angin. sumuk. Sumuk. Barang lah. Sumuk yo yang. Apa? Oh, Ora oleh nerokne. Ora oleh nerokne dhewe. Berarti aku menang iki. Awas. Ajenge teng pundi? Yang jeru lo yang. Anu niki nganu. Aku. Lah jan kaya momong dhewe.
kabeh dipreteli iki. Lah ya wes. Yo iki. Pripun? Eyang. Dupa. Pak Leh. Pak Leh. Pak Leh. Manggilan Bapak Soleh. Dupanya aku COD. celokno Pak Leh. Selak mule Oh, Mang. kilo. Jarene wonge selak mule. Oh, kilo dupane. Nah, wis kena sana dupane. Lah iki. Nah, Nah, wis. ora gelem. Diwehi roti yo emoh iki. Oh, ya njaluk dupa iki. Anake nganu. Pak Lem, dupa Pak Lem. Pak Lim, dupone Pak Lim. Pak Lem. Wah, rokok ya. Emoh iki rokok. Weh, piye mesakne niki kan lho. Oh, iki lho dupane gedhe iki. Nah, iki. Waduh. Lah kuwi malah akeh. Waduh. Duluke malah akeh. Piye? Eyang piye? Selak kesel. Salah kesel. Pak Lem. Dupa Pak Lem. Oh, Pak Leh. Lho. Bapak Soleh. Ndi Pak Leh. Yo Pak Leh. Pak Leh monggo Pak Leh. Niku. Nah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki lho, gambuhe ya sing duwe Mayangkara to. Heeh ya, jaranan Mayangkara niki. Nah, saking Kediri. Monggo Pak Leh. Alhamdulillah. Mugi-mugi niki ndang mari nggih. Nggih, ya, monggo Pak. Bali. Eyang Mayangkara. Son yang mateng ajiku sejaran goyang. Tak goyang ing tengah latar. Nia ingsun ngadeg ana ing tengah jagat. Duduk jagat sifate alam jagat turun ing urip. Ajiku simenyan putih. Apa kuasane sira ingsun kongkon. Metua ing badanipun niken salitri. Eyang Mayangkara. Bali. Soe. Ah. Niki wau saestu Bulurah. Pulau wonten teng pojokan mriku memang karena ini campur sari niki wau supe mboten didamelaken sesaji utawi sajen. Niki saestu niken menika bener-bener kesurupan. Mergi Mayangkara original menika wulan sura ndik wingi jaranan ingkang sampun disetrekaken Bulurah. Niki mandate saking eyange wau benjing bulan ngajeng Bulurah dipun aturi nanggap jaranan Mayangkara. Lho, niki saestu Bu Kades. Dados niki campur sarine sampun campur sari Mayangkara gadane niken benjing gantos jarananipun Mayangkara original. Nggih, setuju napa mboten niki? Pripun Bu Kades? ACC nggih. Insyaallah bulan ngajeng wau kula sampun napa niku diparingi bocoran kalih Bulurah bulan ngajeng minggu ketiga lapangan menika badhe dipun tanggapaken jaranan Mayangkara original. Tepuk tangan untuk Bulurah. Matur sembah nuwun. Terima kasih banyak. Alhamdulillah, Mayangkara musik campursari. Ini kita panggil satu persatu pesinden topnya dari Mayangkara musik campursari yang sudah dinanti-nantikan dari Bapak Ibu semuanya. Biar nanti tidak terlalu lama menunggu ya, kasih oplos tepuk tangan yang meriah dong. Tepuk tangan yang meriah dong.
Kita panggil bersama-sama. Nimas Ayu, Nimas Ayu, Nimas Ayu. Api Mayangkara. Terima kasih. Sugeng dalu. Selamat malam ibu-ibu bapak-bapak.